Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat malam. Lagi aku ndasku koyo pelongor panas ki mau. Barenginauni anak-anak pemirsa, terutama si Dapin nek Amel ngono tak leske yo. Mungkin nek Amel iku apa jenenge? Jaluk dikonconi, jaluk dielingno, jaluk dikei support wayahe mangan-mangan mau ngono tok. Tapi nek sing Dapin iki guys, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, paring ngono kuat, paring ngono sehat aku ngantek ngono. Ki mau belajar ambek HP ini, ijek kenceng HP ini. Lah terus bareng ngono guys, tak ulang A B C sampai Z, terus tak warai 2 suku kata M ama M umu M ini M umu guys, asa kak uku kuwi elinge sak kejap engko dibaleni lali. Dadi ki aku mulai hari ini ya guys, ya kan sudah pertengahan 1 semester apa nenggone akhir ya guys, bulan Oktober, November, Desember, Desember kayak wis tes semester lah guys. Nah kuwi muga-muga anakku pinter ya Allah. Aku tak belajar Dapin paring ngono sabar aku nangis guys ki mang. Aku ki tak gawe ya Allah, paring ngono sabar. Maksudnya tak gawe alon-alon bocah ki mang keweden dhewe. Alhasil nangis, misek-misek. Merga aku saking nahan sabar ki mang, bocah ki mang kroso. Biasanya mamaku bengok-bengok iki kok iki le ya Allah le. Iki le. Memang ngajari cah wedok mbek cah lanangku beda guys. Aku nek Amel dhisik wedi nangis yo nangis padha, tapi dia pengen memperbaiki kesalahannya. Seumpama iki dia belum bisa ki sesuk diulang-ulang ben bisa. Tapi nek si Dapin iki Masya Allah, sirahku sampai api darah tinggi guys. Ngomong lu dasku wis turu dewe-dewe pemirsa. Lho aku patokan cekak lali aku. Dewe tapi dewe suka awar aku percaya. Sekarang alhamdulillah anak-anakku sudah mandiri. Mandiri ini piye Mbak Dini? Wis kamar ning guri kono guys. Dadi aku ning kene karo bojoku. Wong loro antok. Dadi mbayang sakmono mbane iki sampai teko kono guys. Iki wong loro tok, tak nggo aku mbek bojoku tok. Wong ning ndi cek kerja. Cek kerja guys. Pokoke kerja ki yo gone dhewe guys, gone tinggalan konggone mertua, konggone dulur-dulure kon ngapani Mas Wawan untuk sementara ini. Ya mungkin untuk kedepannya belum tahu. Nek sementara ini masih dipegang sama Mas Wawan ya. Iki dadine wonge hari ini masih kerja ya, alhamdulillah. Dulur-dulur iki apik-apik guys, Mas Hendrik, Mbak Bibit ki alhamdulillah baik. Dadi dipasrahne ning gone Mas Wawan. Dadi Mas Wawan ki mang mek rewang jenenge sing duwe gawe ndek ini guys ngono. Dadi iya ya mergawe ki wong loro kadang wong telu. Nek ora ngatasi bojoku tak pengin seru-seru nek mergawe sak entuke dhuwit wis ngono guys. Aku tak ewangi mergawe ning ngene iki ya pemirsa. Dadi ne ben ora kesel-kesel nemen. Engko nek nang omah ayu jenuh, engko nek mergawe ya kesel. Dadi aku ki setiap
2 minggu kadang 1 minggu sekali masakanku tak pijetke. Dadi otot-otot sing kenceng kuwi dadi kendu guys. Pengen apa, pengen montor nek tuku wis tak gopo guys. Bondo dunya iki nek mati ra digowo. Sing penting dinikmati kayak yo. Pokoknya piye guys yo. Karo tanya jawab yo. Aku ki piye? Tak mulai tekan iki guys. Iki ana sing tanya soal sing kemarin. Ya, apa jenenge? Cetekan apa? Api kompor kuwi mau lali apa lupa, es krimnya urung dibayar lho. Cetekan apa? Gun api rine kuwi guys. Nek ning gone Azizah grosir 1 per item di harganya 10.000. Nek untuk es krimnya harganya 5.000. Jadi totali 15. Sebelum dicenut tak maem dhewe saya sudah kondo embek bakule. Jadi total keseluruhan piringane api itu regone 10.000, sing 5.000 es krim. Dan saya tidak lupa karena apa jenenge rego-regone ning gone iki saya ada di grup Azizah grosir cepu yo guys yo. Dadine orang ngarah lali guys. Tetep eling. Mas yo lali. Yo ora ngarah lali. Bakule iki lho titane mbayani. Sing kedua ada CCTV. Sing ketiga ada video ini. Sing keempat ada struk dari toko grosir Azizah cepu. Wes to guys. Rasa bingung aku mbok lali. Atau ngelupa loh, lupa ki badukan duit apa es krim 5.000 ki ora kena tak nggo sugih. Melek apa rezekine uang 1.000 ki dilipat gandakan akhirnya sing rugi saya sendiri. Dadi niki ki aja main curang wong saiki ki. Gusti Allah ki sifat adil. Uang ki kadang yo sing dengki. Ngono ki kok ya ditukuli dengki mbek uang. Ora dengkeni uang ki mang terus uang mang sing didengkeni bales ngono gak. Tukul ning gone. Oh moro-moro enek wong dengki ora piye-piye moro-moro dengki. Lah kuwi sifat saka apa tanduranem kuwi ya mbok unduh-unduh dhewe. Dadi wong ki aluk nang sing apik temlasah atine. Wis iki lho adem ayem. Aku saiki wis mau pusing-pusing guys, menawa iki aku dadilan bibit lemuku ya iki guys, atiku tak lelosno wis ape sutoh. Kono sing ngono ben ngono, sing ngene ben ngene. Wis lelos aku. Kadang enek wong ngene mbuyak aku. Iso aku ngene, iso aku ngono. Seperti budal aku. Aku cuma wediku ki mbek dulur-dulur guys. Dulure dhewe ngene iki kene tek kono. Aku moh tek satru-satruan tek gedhinge pitung gedhing aja ngantek satru. Aja neh ngrasani uang. Kalau nek kleru ki langsung di tak ngono. Ki kleru ngene ngono guys. Nek aku ki prinsipku njalukku tak ngono-ngono. Aja nek saling rasan-rasanan ataupun permusuhan wong urip iki sing digoleki apa guys yo. Ayem tentrem ambek dulur ngono bersatu sing ora enek digoleki ngono guys, saling melengkapi. Aku iki dadi ngene iki apa jenenge terus piye guys aku sing tak goleki apa aku ora kebahagiaan kayak yo kok nek elek mbek dulur elek mbek tangga. Versi bahagiane iki terus ning ndi, letak bahagiane iki engko ning ndi parake. Mbak, apa jenenge? Terus neh konten. Kok ngono apa jenenge tentang Mbak Isma ngene ngono aku ngene-ngene. Soal tindikan, soal semiran. Wis guys.
wong duwe anu dhewe-dhewe wis ben sak karep-karepe. Aku yo masih aku ngene yo ben aku ngono yo ben sing penting atine apik. Aku ki piye lho guys, langsung bodoh ben di komen wong elek ora guys. Aku di komen elek apik sak beno tak waca kabeh komentar ngono kuwi. Ini nek kene iki nganu Mbak apa jenenge, nek nganu nek buah-buah ngono iki carane pancen ngono iya guys. Nek wong kene iki carane ngono, nek ijek dulur ijek apane iki buah pancen yo pinjingan ngono kuwi entuk yo ngono kuwi lah guys. Terus yo wong kene iki ngono coba pada nek gonem ki apa wis beda cara. Wong kene iki dimen-meno kok oleh kerupuk lho. Terayu ngono sok ben lah aku ki dapin ki sok ben kan yo saiki kan wis TK. Mungkin 3 tahun 4 tahun yang akan datang Mbak Deni yo ngrasakno digawe guys kaya aku digawe ngono kuwi. Makane mulai saiki aku ijir insyaallah nek aku ndek rezeki tak tonggo-tonggone iki yo ora sak rincing nek memper ngono. Dadi sok ben iki pas wayah dapin sunat apa aku digawe liyane. Mungkin kan hukum malam guys yo. Nandire apik yo tukule apik ngono. Dadi iki jenenge hukum malam aku nek ngarani. Ngono nek nandire sithik njaluk akeh kondi lho guys. Ngono lho guys. Aku katok cekak tak simpene ngono. Blur ya pemirsa yo. Ya lah kok blur. Terus yang kedua dalam ya. Terus yang kedua sayang apa jenenge ngono ki harus gula harus kok enek rokok setiap anu ya Mbak. Nek wong kene iki nek ijik dulur utawa tangga cedhak nek adoh mungkin duit mbuh 500 mbuh 1 juta ngono guys. Iso syukur-syukur ditambahi nek dulur kuwi ora nek ilange. Terus nek wong kene kuwi nek wong kene lho ya tangga utawa dulur ki gula 10 beras 10 rokok kuwi wajib. Nek untuk mie ki tambahan guys, koyo mie tambah 3 atau tambah 5 kuwi tambahan. Duit iku kudu piro nek dulur utawa tangga cedhak 100 ngono. Kuwi jek nek apa sunat ijek ngesaki ngono. Ngesaki dikek ning sak ngono ki guys. Mbuh minimal iki nek tangga biasa 20.000 30.000 nek jek kerabat yo 50 yo ning 100 iso 150 ngono. Pokoke tak ceritani ning kene iki carane ngono. Terus nganu guys, iki buahane diweno dhisik pas kene rewang kuwi. Terus yang kedua dicateti, kabeh dicateti semua itu. Mulai dari pamane aku yo nggo rincing ki mang isine beras 5 kilo, gulane 10, rokoke 76, jen apa jenenge? Mie 4 paribasane ngono. Nek buah lanang kuwi diweno pas deng pas enek sound system mulai aktif kuwi mulai jagong terus ning kono buah. Meskipun iku dulure yo wenone yo pas kuwi, tapi nek pas wong duwe nek wong wedok rewange pas rewang digawa ember ataupun rincing kuwi mang. Terus untuk sing tukang rewang wedok kuwi kita sambatan lahir batin dadi gak untuk duit guys. Nek wong kene kuwi nek wong lanang dikei mbok 30 mbok 50 karek tanda gawene ki mang enak poga. Nek kaya ngantenan biasanya 50 guys, tapi nek untuk kitanan biasanya 30 ya tergantung baliknya tergantung sing duwe gawe ki mau ngekeki keiklasane piro. Kupun ijek rokok, ijek duit, ijek ngopeni. Nek pendarat lanang ki penak. Walah disumanggakno paus dinak-nakno. Tapi nek wong wedok ki mbuh dhewe.
iku pun ya wis carane seperti itu, gak terus ning ndi ngono, wis padha ae ngono guys. Aku sok ben muga-muga diparingi awak sehat yo guys, cek mergawe ning YouTube ini iki sok ben aku nek 4 tahun 3 tahun yang akan datang muga-muga iso bertemu jenengan sedaya, dadi ben iso ngerti tak syuting no kabeh guys, ape copyright ape ora butuhku ape gawe video itu sebuah momen. Terus yang kedua ya tinggal golek duit juga, jadi nih ben pemirsa juga tahu caranya seperti apa, mulai dari engko pertama ngantek akhir ngantek entuk-entukan unboxing duit tak duwohno kabeh ben kopior dah sih kor video ki wis pokoknya aku los titen yo guys omonganku iku tak duwono tak sepilno sing buah piro. Jangan khawatir pokoknya mbak aku ki apa gawe pembukuan sing gede tak gawe ngono guys. Rencana ki mesti enak wis dongakno ae untuk pemirsa aku, muga-muga diparingi sehat sedaya, muga-muga dulur-dulurku kabeh diparingi sehat ben iso nglumpuk ning kene, amin ya Allah. Dulur-dulurku kene, dulur-dulurku pakku, dulur-dulurku nggone bojoku kok Surabaya kabeh, muga-muga iso tak dadekno siji ning kene guys. Ngono. Ya mbok apan aku cara menadapin gelem sunat kelas 1 apa kelas 2 gelem aku ya tetap oke guys, wis ndang wis ngono. Seneng aku merga oke sok ben nek neh terus ndang duwe mantu guys. Kowe mikir kok kedawan lah piye. Dapin ki kudune sunate kelas 4. Amel berarti kelas 1 SMA. Engko kelas 1 yo, 2, 3. Kelas 3 lulus 2 tahun. Joko wis 2 tahun. Gang 3 tahun engkas ki mesti otomatis nek wis baru lulus SMA gang 3 tahun ki wis memeti gatelen pisan. Wis kuwi wis hukum alam guys kuwi. Nek lulus ke SMA berarti 17 nek ditambah 3 gak 20 selikur ki mang wis gatelen. Wis bingung oleh rapi golek lanangan. Kuwi ora ngendowo sapa-sapa aku dhewe. Aku dipen apa SMA ngono wis yang-yangan terus tapi diempet kita golek duit dulu selama 3 tahun baru kuwi rapi golek modal guys. Modal di zaman semono piro guys lagi entuk klo montore pake sapi gitu kan sapi ya bongko sapine urung iso nyenengno wis rabi. Makane saiki iki aku wis rabi wis mbuh pi budidayaku aku golek duit nggo ngopeni wong tua barang. Bojoku golek duit tinggo sak bendina ubetku ngene iki nyekolan bocah, makane aku ngewangi-wangi bojo guys, aku ben iso nyembelih wong tuaku. Paribasane mangan sego sambel, nyembelih apa guys wong trayo gaweane bendina ngene iki ngono lho. Entuk duit yo ora akeh-akeh tapi alhamdulillah disyukuri ae. Ya wis ngono Mbak Deni pamit yo untuk perbincangan hari ini. Tanya jawab hari ini tak jawab ning kene ben kalian tahu ya. Wis ngono sepurane sing akeh nek Mbak Deni nek tutur katane sing kurang sopan ya cangkeme iki kadang latah kadang ya cangkeme bobrok buah eleke jipo apike nek ora enak apike ya skip ae. Ya sing ngono Mbak Deni pamit ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.